Karungin serawung kalian ibu minak jinggo miring penak jengking monggo kuwi kok ngopo to Mas nah pun niko badhe pun werdiake napa-napa pareng turu ya kena rorokoan ya kena wis sak seneng sak senenge menika menika putrane pun ponakan kelas piro to nduk ponak lho kok isih cilik wis nyambut gawe kerjane ngendi pabrik apa? Kepo. Oh, di Kiki. Kok orang ngomong karo om? Om. Pabrik Kiki nggone sapa, Mas? Nggone sapa? Ya nggone sing duwe. Tak kira nggone sampean lho. Nggone sing duwe. Nggak, Bu. Lajengaken sekedhik mawon. Oh, iya. Midhangetaken nggih mawon, Mas. Yen mlebu meneh an lho ngomong om. Iya. Nun, nggih. Bilang sama Om Ganteng ini loh. Kantor kelurahan, Bu Patus KTP.